Piralu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak dipun tepangaken kula siswa saking SMP Negeri 1 Tugu Trenggalek. Paring asma kula Nurul Iman Fadri Ramadan. Kula ijazah pun pilih Fadriya. Kula Firman Husain. Kula Rere Wajib Saputra Putra. Wonten kekajengan badhe nyuwun informasi dumateng panjenengan saring lintasan usahanipun. Menapa Pak naminipun usaha panjenengan menika? Saderenge dipuntepangaken nami kula Pak Wahyu Adi Wicaksono. Namine usaha kula menika usahanipun pisang goreng coklat ingkang paling asma Bos Gedang Coklat. Sampun pinten dawuh angsal usaha? Kirang langkung 8 bulanan nggih. Menawi sedaya piyambak menapa wonten rencang? Wonten rencangipun. Damel olahan bahanipun pripun prosesipun? Menawi proses pengolahan bahan ingkang badhe damel sadean menika dipun proses dhateng griya riyin. Terus pisang menika dibungkus kalian kulit lumpia. Terus sengaja Bapak damel destinasi kulinere benten kali lintunipun soalipun pada umumnya nek wonten mriki kan namine pisang goreng ini kan mawian tepung jladrenan ngoten. Terus yang pertama memudahkan proses mengolah bahan, keduanipun mengurangi waktu proses. Untuk proses di tempat jualan niku kan kinten mawon, kinten menggoreng mawon dan menyajikan untuk sesuai dengan pesanan pembeli. Nuwun sewu penghasilanipun per sasi pinten? Penghasilan niku nggih fluktuasi, memang nggih naik turun. Cuman menawi saged dipun etang rata-rata wis alhamdulillah kurang lebih ya antara 2,5 sampai 3 juta per bulan penghasilan kotor. Dan isinya nanti tinggal sekitar 20% dari penghasilan kotor. Sampun wonten satenipun? Alhamdulillah kantos sakmenika wonten kalih 3 termasuk ingkang wonten Galek, ingkang kalih wonten Ponorogo, ingkang setunggal wonten Kecamatan Bungkal, ingkang kalih wonten Kecamatan Balong. Operasional sadenipun bikak lan tutupipun pripun? Operasional sadeanipun itu bikakipun lebih kurang jam 4 sore, tutupipun jam ingkang menyesuaikan kondisi. Kadang hari-hari tertentu memang sakit radi dalu, cuman kalau untuk jam operasional tetapnya ya paling enggak minimal Matur nuwun dumateng informasi ingkang sampun Bapak paringi. Mugi diparingi kelancaran dumateng usahanipun. Kula sekalian rencang siswa SMP Negeri 1 Tugu Trenggalek sareng nyuwun pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam